Dene le. Dene tak kandhani. Ya, Mak. Iya, Mak. Kenapa? Saiki nyepake botol. Diseni banyu. Awake dhewe nilik bapakmu. Hah? Nilik bapak? Bapak saya urip apa, Mak? Iseh. Nang kuburan. Nang ndi? Alah, wis to. Cepake botole engko ngerti dhewe. Kuburan. Bapak turu kono apa ya? Botol kayak banyu. Alah. Botol. Nah, botol. Wis oleh botole tinggal nek banyu. Manut mamak wae lah. Sepiro ya? Ya iya. Mati. Oh iya pengen mati, Deng. Dah, mahi sing. Pentingnya banyu. Kalau mamak men kangen mamak wae. Sepiro ya? Balik wae lah. Pak, kayaknya cukup. Kok bapak ini apa ya? Yang makam. Mak, banyune wis ana. Sak botol kebak ki. Oh, wis ana. Ya wis yo, mangkat ning makam. Ya wis yo. Jane apa mak ning makam, Mak? Apa bapak nek banyu ora ada. Bapak nek ndi, Mak? Ora ketok. Sik. Aduh, mama yo lali ya. Oh, sik. Cerak pager kono. Ketoke iki. Wis kene. Kene. Tunggu kene. Wis, tunggu kene. Kene. Iki bapak, Mak. Nah, iki bapakmu. Lah kok nek bapak kok ora kaya liya-liyane ya, Mak? Watu-watu, Mak. Kuwi jenenge kijing. Berhubung mama wong ra duwe, ra iso tuku kijing. Oh. Sepenting ra lali wae, Mak. Iki bapak. Ayo banyune ngopo, Mak? Dumbe apa nek ade ngelak? Wes, ngawur. Ini. Kiki nggo nyirami bapakmu. Lungguh. Bunga. Hah? Ndung apa, Mak? Piye to kuwi? Alpate kasak oke-okehe. Wis urung, Mak? Mak, Nek donga ki sing tenanan, ora tukang takon wae. Lah, biyen ki bapakmu ki romantis le. hah? Romantis, Mak. Romantis piye? Jadi to le. Delok apa, Mak? Sik to, mama ki age ngeling-ngeling, age arep cerita. Ngene lho.
to, Dik. Alah Mas. Ngerti ngene iki mau ki numpak angkutan wae. Mau kan nek karo Pak angkutan kan duwite iso nutu kuliahane to, Dik. Duwite iso nutu kacang godhong. Dele karo liya-liyane. Teh anget. Ngono to, Dik. Lah mau nganggo bane bocor barang. Aku ya jadi mlaku. Ya aku kan ra ngerti nek banar bocor to, Dik. Aku kan yo capek, Mas. Ya wis. Sik nesu wis. Kok tak tekokne es teh. Karo bubur. Tenan lho. Wis, wis nesu to. Saiki ambake bahan ngat kono. Nakal alon ya. Ya. Mas, gandeng. Ngono kuwi le, mama ki sing marake kesengsem bapakmu kuwi. Bapakmu ki to pekerja keras, romantis, sayang banget karo mama. Wis ya, mulai wae. Duh, bapakmu wis penak ning kono. Ya. Mak, Apa? kok iso nek padha ya, Mak? Padha piye? Ayo apa padha bentuke, Mak? Salah ora, Mak? Kok heeh ya, padha ya? Lah, engko salah. Sik. Ayo bener kae. Sing cerak pager. Lah emang ngono jenenge ora, Mak? Terus jenenge bapak iki sapa? Lah kuwi tiliki wae nek ana jenenge Darso. Ana ora ning kono kuwi? Lah iki Mak Sudarso, Mak. Lah mau kuwi kae sapa? Ambo. Alah, wis lah ora apa-apa. Sing penting kan ndungane nggo bapakmu. Khususan. Oh. Ya wis lah, Mak. Ya ora apa-apa. Jane ngapa ya, Mak? Dewe iki dadak nang kuburan. Berarti mau Bapak dicuri banyu. Pen ngapa, Mak? Bapak kok nang kono iki nyalak ngono apa? Ya ora. Bapakmu ki ning kono ya wis kecukupan. Mangan enak, ngombe enak, wis penak pokokne. Oh. Nek bapak nang kono penak. Ambok nyusul ayo, Mak, yuk. Hus. Jangan ngomong sembarangan. Kowe wae sing nyusul. Aku isih engko. Ora lah, Mak. Aku tak ngancani mamak wae. Wis. Pokone intine iki sing urip kudu kelingan karo sing wis ra ono.